Dino iki kula semangat telur boten sambat sambang rumah warga suwun sampun diparingi balung rumahnya kanggo terpencil kanan urip sing rodo mental pelosok dada Dino iki tetangganya iki piye wae dicetan model kaya apa wae mangga tak syukuri Gusti Mas yo boyo rasane ambil tutul dadi papar yang habis panen tuh tak garap lombok tadi OTW ngadek jajan alhamdulillah pokoknya digawani menyerah sak durungi keluarga bahagia suwun gawani tinggi Dino iki mbok etole nang omah lombok buncis alhamdulillah suwun sampun diparingi balung sing kuat abis sampai keluarga ngadepi kanan nurik pas lagi panen sedotok latih mental Dino iki rezeki piye wae kerjaan model kaya apa wae mangga tak syukuri Gusti Mas yo boyo rasane ameh tutul dadi papat tetep tak garap sat-sat OTW ngatur cicek pokoke mlaku menyerah sak jalan ke pleset-pleset suwun Dino iki kula semangat Gusti boten sambat matur suwun sampun diparingi balung sing kuat dipolang kanggo ngadepi kanan urip sing rodok